Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulur-dulur, salam sejahtera bagi kita semua, Lur. Pada malam hari ini ceritanya ya Lumpuk Caca. Ya kebetulan Dedek Gembeng mau lagi teko, Lur. Acara nggone nopak, Lur, acara 40 harinya Matinah. Jadi iki Dedek Gembeng ya arep pamit ngetane karena besok Mbak Rosi mau balik lagi ke Malaysia. Jadi Dedek Gembeng kembali lajang lagi. Iki Lur ceritane. Dia kesini mampir ya beli tuku rokok ya. Kira kayak kenalan ki soalnya ya Mbak ya. Saliman toh. Ya wes saliman ya Mbak ya. Ya Hendri Mbak. Ya ora. Jadi ki lombor aku lagi ya Mbak Rosi ki lagi ketemu ki. Menang-menangnya aku belum pernah ketemu kebetulan pas sampean rene aku nih Mojokerto terus ya. Iya. Iki mau ceritane lagi teko ya berarti caloro ya Pak. Mboten kono bet wau mantan magrib wau. Mantan magrib ya. Lek langsung selamatan iki mau. Nggih, mboten wau tanggane bu pengajian. Oh, tanggane pengajian. Ya terus ki langsung arep balik. Nggih, badhe tanggane Pak Didi. Oh, Pak Didi sik. Oh iya, sik tak dulu teh sak. Serane. Ya wala ke susunya apa toh? Style ku lho piye style. Piye piye. Wis gak kademen apa piye kene kono katokan. Mantar. Udan ngasinane kuat. Ki piye masuk ya langsung arep balik engko? Iya toh, tenan. Orang umur cacah sih. Besok pulang jam berapa toh, Mbak? Besok berangkat dari rumah jam 9. Jam pagi. Pesawate? Nanti 2:30. 2:30 sore. Wajik sore, Mbak jane. Sore jane jam 12 ngono lho. Ben kepancal. Ya masuk kemepeten lho. Maksudku ben wis tuku budal. Soale ketok sono ki semi mancet. Muni langsung gadul ban pesawat lombeng. Ah, Dedek Gembeng calone iki mari dadi mari lajang nah iki nggo. Mboten to. Lha ditinggale kaya mari Jokone to nggo. Aduh. Lemes nah iki besti, besti. Mamae pram-pram dino iki kerange tok lur. Seger terus iki nggo mari. Alah. Jilat gulu nih mbak, main rasa popo ini. Lani ngomah hasil ini kono-ko. Makan sampean budulnya gak sambali. Sama sepuluh. Besok, kadung kontra tuh pak. Pirang tahun? Tahun tuh ya? Oh, terus mari ku. Iya, lah iya. Bek sabun tuh gak? Aduh-duh. Ya iya. Ye iki. Cek to. Lagi rong menit to. Wis sambung tigor lah omong-omongan. Lho. Aku gak tau ke vlog karo ki jarang. Ayo yo di vlog to. Lho. Yo sing kuat hati ya, Mbak. Muga-muga kono yo. Wis penting sehat ngene, Mbak. Nggih. Malaysia muga-muga sehat walafiat. Nggih. Kok tetep kembang gue tak nggih lemesnya nginjing niku gede le kembang gue tak ya yo ya hati ya oke kalian nakal berarti ya cerita niki. Kalau guru murid kok. Iki berarti langsung ngetan nih gobar ke Pak Didi. Iya toh. Ya hati-hati. Wes, oke, selamat sampai tujuan. Lho iki nyapa iki? Boyo aku. Oh ngono lur, jadi iki mau kedatangan Gembeng karo Rosi lur. Kaya pas rene lho. Cara ya tiket ben remuk. Piye Gun? Iki Gembeng sing ngono wis karek kowe piye iki? Untuk berikutnya. Insyaallah ya, durung kak. Dah ya, wis tak dungak nih. Sedang cacah bendang oleh kabel. Sidau ya. Dungak nih, kancok itu dungak nih. Dungak nih toh. Kalau malah sidau template kira. Ya wis loh, kok malah sidau template iki loh. Apa iki kok? Maksud iki sidau karo template kuwi kurang. Ya wis loh, malah digas iki loh. Sido nemple. Sido nemple wis template. Ya wis loh. Muni jelasno Bu, sidau apa ora. Lakirane sidau iki ndang tukono cincin langsung iso ya golek Nadia Gordon sik ngono. Benar benar. Jadi ya tak dungakne ae kanca ki nih. Soalnya awakmu ki ya leting-letinge cacah kuwi lho. Kurang luwe to. Bedungane piye?
ya tak dungak ini dang oleh soleh tapi jelas soleh ya pas jelas ya sedang sedang menyusul wong-wong gue soalnya dengerin pelan lo blur baik yo raya dang serius nih lo nih gini pelaminan dang lamaran dang biye yo to dang serius jadi surah lontang lantungi lontang lantung lah podo-podo sendiri istilahnya pun digandeng aneh tenanan kan beda sampai lontang lantung gaya ngono gor ya lak lontang lantung lak podo-podo wong istilahnya wong omah-omah kan beda to wes omah-omah maksud arti jalan lontang lantung ya ora penak to bener tikar bener tikar de omah-omah lak lontang lantung terus ya penak tapi beda gor sini ngene gor ye sing duwe omah-omah ben padu karo bojone dijak lontang lantung anu di WA gak gelem metu yo kang ngene lho adil lak podo omah-omah iki lak selain metu dolan iki wes podo ngerti lalak mau sing stay bujang kok mesti gak penak dhewe. Mau adher pang ini sing bujang kok gak penak mesti. Kaya ngono Gun. Perasaanmu lak muone dolan jelalah karo wong dhewe bojo kabeh piye? Ya malah ira apa lebih ya to? Lah kowe seran rum di bojo dhewe maksudku. Ya ora apa penak to, Bu. Lah piye to? Lah piye to? Gue harus piye. Nang bojo nang omah nang depan bujang. Iya, bener tapi yo piye ngono. Ngono lho. Kaya ngono to? Kaya ngono ya. Ya ngono lah. Parek marone tiga gak sedot. Piye, Gun? Ingge kan gembeng rene. Ame tengke ceritane. Yo. Sik sik. Gembeng pamit ingge piye angen-anganmu? Kowe menurutmu perasaanmu piye, Gun? Ndak rasa pengen ngono opo piye? Yo pengen jenenge wong duwe anu tuh mah pengen to. Lah pengen ya. Ngono ya. Terus wes remuk ya aku. Ya. Ya aku ngene. Ini bareng ki kowe mau jadi kowe ya. Gembeng kan mau wong ne kan seneng-senenge to lagi seneng-senenge to perang minggu to. Heeh, mau wong kan jenenge lagi pertemuan pertama meskipun kenal dan lagi seneng-senenge ya. Terus ditinggalnya ini piye ya perasaan ini perasaannya sapa? Perasaane gembeng. Perasaannya gembeng ya rapi jelas ya aslinya ya ya sedih dong jelas ini Gun ya nek sedih ya wong cek senenge iki wong senenge barat karo mari lho tapi kan mas kan ya tinggal tinggal kerja to yo heeh tinggal tinggal kerja ora tinggal gitu tapi kan yo angen-angen iki cek enek rasa sir-sir lho yo ter-ter iki lho ya ta ngene dulu dulu modele gembeng kan bucine kan ngono kae eh kok dolan rono ya gawe liyan ngono kae iya los ya, tapi ya, sing gumeng, kasih. Bilang sedih ya jelas di aku lagi Rocky loh, Rocky ini kan di band-band aku terus gak tau ketemu oh, tebak. Soalnya ayo tebak ketemu ayo tebak, gembeng kamu brebes murah tiga Rocky ayo tebak, ayo lah aku tebak jelas brebes brebes jelas sih lah aku loh ya lah aku tekan nanggun mie iya menurut gue dulu modelnya katanya brebes brebes jelas sih setelah tetap sedih sedih aku percaya yakin tapi gembeng ini tipe kalau orang yang bisa nutupi ini iya kayak gembeng ini bener sedih bener ya istilahnya bener meremani tapi lah tentang ngunuk iyo bisa sedih gembeng aku soalnya tahu nemu ini iya tau dia sedih gak ketara gembeng iya sedih gak ketara gak ngetok tapi aku tahu roh iya ngedin tapi ya kalau ngerti gor, mereka kan tidak sengaja kan dia pernah brebes ya ngerti digor ya toh ya oh, contohnya kalau menunggui mantan di gor karena koncoy sedih iya sedih tapi seneng iya sedih ya gue nek wis rabi kan malah waktu berkumpul di Kartacah ini malah berkurang iya nek senengnya ya seneng koncoynya wis payu iya wis oleh cuy seneng kelamatan lembaan nantinya mau ya wes halo piye ki di band aku ceritane gak melok iku acara gembeng kayak piye apa tau kok gak melok piye apa iki sementara kira-kira iki gak iso fokus kira arep mati lho gue ikut iso teng cek to arep mati iki lho gak iso malah apa wi sinden no iki lho kok malah akhir-akhir ini gak sok fokus ya aku nih gue konten ki, yos kini bujuku ki mateng tua ang lahir nih, fokus nih kono es mumat sih aku soalnya, sambat terus hati ki soalnya gawan bayak ki rada rewel ngono loh, jadi belum bisa fokus bos. Terus nih Ben ini bareng mau beli sopo aja nih? Aku karo nopek, sak mobil karo nopek. Sana mobil karo nopek, perang mobil? Walung mobil bayar dan kembeng.
sing antarne cah-cah ngono lho bos, yo sangke kompake YouTuber kena ngorjo bos. Kompake kayak gitu lho bos. Anu, jelalah wi ning dalan nek alangan sitok mobilnya. Heeh. Oh, ngono ae, kalangan stok ya. Ngono iki sapa? Gane Pak Didi. Lha kok apes men biasane ki handal mobil iki? Iya, mobilnya biasane jan koyo pesawat. Jan koyo alah-alah, kok alah-alah. Kene sing alang lai lho rusone saiki kok mbosane kok lemas dhewe mobilnya malan. Kiwa tengene. Hah, kiwa tengen. Dan ini kayak apes menyapu deh. Wah, ntar ya pas wayahe. Berani gembos kok mbiyen. Pas wayahe apes sing wale. Tapi gumunku iso kiwa tengen. Lah wi lho. Iki jane di suwuk wong kok piye kok iso. Ketane nek ndak sabak iki tadi. Nek enak sabak kan. Sane. Assalamualaikum. Ye bos. Wes. Nek kondi koso melok ngetan iki arep melok ngeteni awak gembeng ne Pak Didik Plot war popo jane iki. Gas ido. Lah nyapa? Motore bocor. Heh? Motore bocor kok ngene nek bali nang aku. Hi. Motor sopo bocor? Motor tigor tak duwe. Ya motor gak iso mlayu kowe. Ya mlayu ya po. Nose ora. Ya kok iso. Nose tak cepet gak gembeng numpak kok jet. Wer wer wer. Alah. Entar bensinmu to. Cek bensinku. Ora kena buka joke. Mati ya. Klek klek. Enggak ngono ki lho, tapi jarak 100 meter ngono nek. Yo yo sabar tuturin. Yo kalah to musuh gembeng kok jet numpak wer. Mana ya? Oke, wis karep dituntun. Ini ben melok gembeng ya, Bang. Hah? Melok gembeng ya. Piye, Gun? Berkat sapa kuwi? Berkatmu to ora teko Gun kok aku. Lah aku teko ngarepe. Bar kok ngene nopek, metu lho kok ngene nopek ngarepe iki lho. Mati motore. Lah gembeng wis bar pamitan, Rosi pamitan to. Kali gede, ora caring. Lah karo gembeng uncang nang aku. Dadi kayak mandat anggun lho. Oh, ora jadi tulung koncone bareng. Cuma karo ngaku-ngaku. Saya ingin minta kok ini kabel ini semua nah, gembeng wis kok ngono oleh digor wis kowe iki piye jare kowe mlayu sik kowe sak rontok wis wis santai koni anggun jelas karek kowe iki piye kowe iki opo lah jare piye diangen-angen po ora wis di calon burung wis jelas nih sik jelas nih judule kok bong nah judumu kok bong iki nek apine kok opo enak api apa ya iya apa nih? Diangen-angen pura, kita pengen ngunuh diangen-angen pura jadi berbesar berbesar wah, tenang nih, berbesar dibelah apa-apa wik lo masa berbesar lo walah, iya lo, kopi nih lah, aku oke, kopi nih, lancar aku nih, kopi nih lambik aku nih, kopi nih bintanya seruput sih, seruput sih kopi warung lento, bos terus apa nih? Kapan jane ini kira bimu ini? Berbesar ini. Berbesar? Besar ini, besar apa ini? Besar dibelah apa malahan gosok? Bentar, bentar. Aku ngiro ya, orang itu nabi umur petang bulu. Petang bulu. Nah, iya. Masih tanya produksi. Ngajur ini. Aku gak bisa ngelok petang bulu, Igor. Nangan ini. Ngomong besar ini, kalau waktu itu. Gak, tenang. Anu opo? Ana benek. Enggak, ceketane Tigor iki bener petang pulo, tapi engko wis gak iso produksi, nganemu wis dari. Wis mejen makpus ngono ta. Karena uwa makpus. Oh boy. Wis entek mau aji-ajine iki entek. Gar, tawar Tigor. Kira-kira bojone umur berapa? Bojone umur berapa? 50. Ya 53. Ya kita yang nganku yang ngono iki. Iya. Lah piye rene pergerakan belas e? Ayo soal kok. Heeh. Akeh jare iki. Nah, rene pergerakan. Lanang to. Mosok ndeme akeh. Lanang modho. Lanang wedo. Dua anak apa tuh? DM iki wong golek madu lho nggon bae. Lah iya. DM piye? Lah ya DM opo? Lah ngono kok negesne lho. Lah wi lho. Ayo gendane. Oh, ini kok sempat DM gue tuh ya? Nah iya. Tapi ada yang curug pernah kok. Ngomong.
fokusan nyelobot ke siang. Wes wes ngene wes, bek nggo walahan nggo. Halo Lur, wes gitu aja Lur. Intinya ayo. Tadi itu sebenarnya di sini Dedek Gembeng kesini sama calon istrinya dulur. Jadi wonge rene pamitan. Ngono sudah sapa tegas yo. Sapa jenenge iki Mbak Ros iki pamitan ngono. Ora lah apa-apa. Wis rapi mutre kaya mutre penila. Iki pamitan rene yo karo Cacah pas njaluk kebetulan nglumpuk ning warung kula. Dadi pamitan mesisan iki mau kan Gembeng lagi teko sore mau langsung selamatan gue nopek kemarin nopi ini mau terus mari wes sehingga terus ini pamitan misan gue cacah rumah di plot bablas dengan nganjo lo wes gitu aja lor konten-kontenku untuk hari ini. Terima kasih support dan dukungannya panjenengan tetep sing tak butuh nih lor sing tak harap nih matur suwun panjenengan studio. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.